Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Sintane Swatul Kusna saking kelas 11 TP Tunggal nomor absen 17 badhe maos teks sesora ingkang tema dinten kesaktian Pancasila. Sesora ingkang tema dinten kesaktian Pancasila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Ibu Kepala Sekolah SMK Negeri Setunggal Kendal, ingkang kinurmatan Bapak utawa Ibu Guru serta karyawan, ingkang kula hormati Ibu Wakidah minangka guru basa Jawa kelas 11 lan kanca-kanca. Sumangga kita aturaken puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paringi kanugrahan arupi kasarasan saengga kita saged makempal ing dinten punika tanpa alangan setunggal punapa. Dinten iki kula bakal ngaturake sesora kanthi tema kesaktian Pancasila. Ing tanggal 1 Oktober masyarakat Indonesia bareng-bareng mengeti dinten sing kebak sejarah yaiku dinten kesaktian Pancasila. Kita minangka wong Indonesia kudu eling dina bersejarah iki. Pancasila minangka ideologi penting kanggo bangsa Indonesia, utamane ing era globalisasi saiki. Mula kudu dijaga amarga ana nilai-nilai luhur kepribadian bangsa. Nanging nyatane saiki Pancasila pancen angel ditindakake. Banjur kita kudu duwe rasa tresna marang masyarakat Indonesia. Katresnanan kanggo masyarakat Indonesia minangka sikap kagungan, bangga lan nyoba ngurus apa wae bondo masyarakat Indonesia. Iki kalebu ing Pancasila yaiku kristalisasi nilai-nilai luhur bangsa sing dipercaya sejatine. Saben warga negara kudu duwe kesadaran babagan nilai Pancasila lan kasunyatane lan kanthi tenanan laku supaya Pancasila tetep urip lan dadi bagian saka bangsa Indonesia. Tanggal 1 Oktober 1945, gerakan operasional ditindakake dipimpin dening Letnan Jenderal Soeharto. Minangka Komandan Operasional Pemulihan Keamanan kanthi pitulung kabeh potensial, wong sing seneng karo negara proklamasi tanggal 17 Agustus 1945 sing adhedhasar Pancasila lan Konstitusi 1945. Gerakan operasional ing konteks ngrusak gerakan sing diarani Counter Revolution G30 SPKI saka gerakan operasional tanggal 1 Oktober 1945. Negara kita didasar Pancasila isi tetep mantep lan Pancasila minangka dasar negara lan minangka filosofi bangsa iku suci. Adicara kasebut tanggal 1 Oktober ditentokake dadi dinten kesaktian Pancasila. Dados siswa kita ora perlu berperang utawa nglakoni perjuangan sing dilakoke pahlawan. Kita mung kudu duwe peran sesuai karo kahanan saiki negara Indonesia. Kayata sinau kanthi tenanan, nuwuhake sikap toleransi ing antarane warga, nindakake disiplin nalika nganakake upacara bendera, lan ngisi saben kemerdekaan kanthi prestasi sing luar biasa, bangga karo bangsa lan njaga budaya Indonesia supaya tetep lestari. Pancasila yaiku bondo sing kudu digali lan diterapke regane. Mula ayo padha minangka para siswa lan warga negara Indonesia tresna karo bangsa kita, seneng ideologi uga tresna budaya. Iki minangka sesorah kanggo mangeti dinten kesaktian Pancasila. Izin ana kesalahan nuwun sewu, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.